Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara su'imah wasayu ma'e jare ping keterno iya kok sah ayo dibuka dhisik kae mulai tak apa-apa kem kok mulene iya iki ngene keri wis keri lah ya de mrono ayo pak kok ditipu Mbak Lina pa nek mune iso enriti gentik tak terno guyu tak terno tetep dirut dan saya dari aku duwe iwak e ndek kae jek loro masak yo sapa sing masak Mbak Yuyun Mbak Limbok Limbok omae jejer loro omae podo ngono wis mak kesuwen ayo jiko sik opo ne lha urung disoteng ayu iki ya kre wis ayo mak montor melek go montor ampun waduh aku iki mak kosok, lebih kosok kenapa? Kayak lah mantap rapi, kok iso? Ya, mantap rapi. Mantap rela kok buat tambah. Lebih kosok ke, iso aku. Iki lo wes kantel manu negara. Tapi ya kayaknya boleh. Karena nih, dah kaki se, iki cipenak, penak. Pentele. Penak. Apa nama? Allah, iki penak tuk. Ya, ayo desa, terus, desa. Terus iki ngene dijrek. Dijrek rene le, gak mbok kakno. Harus satu bilas. Wis ndang. Motor apa yo ngene iki yo? Wis iki, Mas. Dipenak terus dikakno. Lho. Iki dipejet teplok. Allahu Akbar. Dipenek kanune, stange. Allah lah ya.
Iki penek no, Plok. Iya. Wis sih, Mak. Dikakno sing kenceng. Ora metu. Pecah kok. Terus ora metu. Jagange paling enek sing anu. Jagange wis, Mak. Aja ora. Terus, penek terus. Penek ta iki. Sampun. Penak. Wong wis mekan nah. Aja kuwi to, ngisor ngisor ya. Ora mekan iki Mak Dadi. Ya karek-karek di ngenekno le di Allah Akbar. Nyasote gak tak larai. Ya kok kan gue tuku motor NP, ya Allah, bangetan, bangetan. Beli tenan, eh rambe ya Allah. Se se. Wis ta yo iki. Yo. Nenekno jret. Jret. Satu bila. Ketek aku yo wis ngoten iki, Mak. Wis jalani iki penak. Yo terus jret. Iki penak jret. Oh alah yo, yo traininge goblok tenan iki aku. Ngene kok tuku motor apik. Ya latihan lah kabeh iki. Aja langsung jrot to. Dipenek dhisik terus lagi tek ngono. Wis lawas ya satu ku aku. Sokor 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 sokor. Sundel kepetel iki. Lan-lan. Kowe iki ndek kaya aku ngono kok. Napa mawon Mak sing ape dibeton iki? Doyan ora iki. Alah, menungso-menungso ki apa-apa doyan, Mak. Datang-datang. Wis tutup ya nek ning kelas, Pak. Kita siap dong, kita kan. Yo. Mas ada. Delok. Nek ngene mak e panganan wake ora kepangan iki lho. Ya Allah. Lali, lali, lali. Ndene, heeh. Nenekan. Apa mak niku? Sego. Ben kula bene ben dok apa nggih mak tin ya. Wi kobong. Mak tin, masakan apa jenengan? Entong. Bolak-balik entong ae. Ora doyan mak aku entong gila. Sego goreng. Campur ya. Iya campur. Engko aku ning ngira aku pe njaluk kowe tarik saithik pokoke Mak. Engko, engko Mak mengke mawon Mak. Aku tak tak nyoteng kae lontonge Mak Tin. Oh, Mbak Lina libur, guys. Terlihat itu. Nggih. Masak entong favorite jus. Mak e delok ya Allah. Ngene iki rasane piye, Mak? Ngono. Jenengan gitu ya? Iyo. Gak nek pas mangan gak kelingan kaya ular ngono iku. Malah ular tak tangan. Ya Allah. Aku kok rasane kok ih gila. Jadi pas lagi gila iki mending gak usah mangan iki Mak yo. Tenan. Aku malah ular tak tangan kok nek aku.
jaduk berarti mak ibat jenengan. Enak, enak umurnya mbak. Masakane sudah. Ini iki pun mateng, Mak. Sambon iki. Kurang. Oh. Ngeten iki kan digodhog nganggo banyu, Mak ya. Didang, Mak. Didang dhisik. Oh, didang lagi dioseng koyo ngene. Hmm. Nek anu kan asli Sumba terus kayak banyu sak itu. Oh. Nek keluargaku gawe nek sing doyan. Agak tuh doyan kafe. Percaya wong randu pokoke doyan. Iki nek mae malah tak kare iki, karentung. Iki kok ya tatas ya. Tatas pokoknya mak, tatas. Nek itu ngopo kok favoritku aku sing kaya iki pokoke. Enggak, aku ya gak doyan, Mak. Gak kok gak kolu aku. Aku di cara mana dibayar kon manteng lho ya gak kolu. Alah paling manggruk ning gorokanku mati was dadi kolo. Napa, Mak? Lah ada dewa kan boten apa-apa to, Mak? Yo iki apolone rapak awake dhewe mulai isik to. Lah pindah meteng ah. Aku meteng ya Allah banget temen. Anak telu lah. Mati niki lho metengne mati. Yo tingko kok kok nek meteng anu ting. Kuwi kok meteng walah. Aku sampean sing meteng. Aku ngomong. Eh, kowe meteng e ting. Eh, Mak Matin. Ya ya bener Mak Damis. Oh Mak Damis kan yo genah to yo. Duitnya oke lho wis wis. Ora harap aku dikei permesa aku wis kaya. Oh ngono Mak ya. Mak ini kan urung patek kaya. Oh dadi entuk apa-apa Mak. Yo ora mintik-mintik. Eh, yo go calon putune mawon Mas, calon putune. Putune ngono meh. Iya ya, oh iya ya. Putu kok temen gelesane lala wis gak kanggo. Kayak yo gelesan yo gelem apa yo gelem rapa yo padha rene rapa. Aku apa-apa yo gelesan iki, Mak. Bojo iki lho yo gelesan kok. Anakku ora tak tekok napa ora tak tekok nang telek-telek ngono. Jote sing Mak kok nggih Matin. Ayo. Nek kopring ngono kuwi. Nah. Sami kula nggih. Sok. Wis ayo. So mau urung kok iku. Karo iki yo misal. Napa niku? Duh, alah ndek iki aku entuk sak kresek kawe kancaku, Mak. Ndum-ndumno wis sampe. Iya, wis pokoke iki. Wis. Ora usah panas-panas anger anget ngene wis kok, Mak. Wis iki nyak kok ngono aku, Pak. Panas. Sopan, aktivitas ya. Iya. Lo buka warung, Pak? Libur berarti buka warungnya. Kawin negeri, Mak. Iya toh. Astagfirullah dia di tas, guys. Lo. Gak, jauh, Mak. Kene sing doyan iki monggo mak etok kok. Tiwas. Aku serah tak kui. Wes ae, guys. Sudah. Tak tunggu aku dicangkem. Ya, nama aku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lihat dulu, guys, iki. Menurut ya. Nggih, Pak. Ajeng bacaan iki. Sapa cemplok kae. Nggih. Cemplok pas ya. Nggih. Kula limbok, Pak, nggih. Cemploke mak iki lho sing jenengi sakniki cemplone kula dari riyen niku limbok, Pak. Nggih. Wah, wonten jemplok ada bocah. Wah, wonten jemplok aja wis aja ada bocahne, Pak, wis. Akeh meneh, Mak. Wis ngono anak om iki. Wis. Ya, matur suwun nggih. Wis gak ngerti wek engko dikeroyok kowe. Kowe engko tak lebone ning warungku sik nek no, Mak. Hi, ulang tahunnya Rafa pengen ane, Mak. Ya Allah wis kaget kae dari sik ae lho banget. Ora pangan, penok kok nek anu dipangan nek tak popo. Wis ya, enggak ada ya. Ora sapa penting. Wis iki. Mati ini dadak manggis. Wis wae kuwu digedhi ngene. Wis gedhi kok. Wis gue kok gak nungguin rumahnya, Nisan?
wes ayo. Ora enek blok, renek blok kita ku nyayar. Oh, pecah desa ku yo. Ya lah yo mentar apa-apa nek cemerane mangono buku bereng. Salah. Iku ada iki nek buku turu kowe. Ning jok kok? Iya. Alah, tiwas mambun tutku tok. Iya, wes ayo. Wes, guys. Apa yang ngedos iki? Oh, aku wes isik desa budal tuku montor. Iwak e gak kono lho. Iya, Mak. Iwak e gak kono. Dhuwur. Iwake karek cok, Gem. Eh, cutok tapi gede koyo aku lho ya. Oh. Awake gede. Loro sisi tak tak kongkon mak ngatini. Yo wis diolah yo ben enak kok iwak larang iki. Olah mak ngatini yo. Yo gede kok, Mak. Sok asor. 2000, 2000. Wis timbang nguras kulkas iki. Iya, astagfirullah. Ya Allah. Kurang senang lagi iki ngomong wis tak ditokno kabeh dhisik jebengi kabeh ku liwel-liwel ora ngono lho kok ya Allah iki wong ayu sangat iki sing ngene iki opo lah opo film lagi leleng nganget are mbok kok ae teko aku iki ada rambe opo dadi tak ya wong akeh kono bar-bar enek anu eneng kulo kertas minyak dah kertas minyak kulo iki ayo sumpah lin gue nak arep mangan nyok apa aku mah aku peki ayo bidang se iki jinget nek saudara saudara lah kono ora sabar kok ya wis ya mau angkel kok angkel lho ora percaya nang atas blok lah wis ngono wis jadah bundule abah kono isi ayam ya ada ni lambe kobong kok kok kobong ha iki pinter. Wah, damai kok diinget nenggo anu, ku lho enek kertas minyak kuwi lho, kok diinget nenggo kok dhewe-dhewe. Kan kok awar sego. Ya, apa dikom lah kuwi yo. Mendut tempuk. Ngadang-ngadang. Acara apa mak enek mendut ulul mak. Eh, karo. Aku kok pemantung ae kok ora nek sedulur. Ya aku ora doyan mak, aku doyan. Tak kelu mak. Doyan mau ngerandu tak pokoknya. Oh tengen nek ruang alas yo. Potongnya mau ngalas kok. Ayo. Doyane ular kuwi. Urep sih. Urep bojomu. Gragas. Yes. Tangan kok. Ki lo tomat mak. Kita tonjol. Tomatin larang nambah kulit kacake untuk kulit strate. Iya. Kita gede, Mbah. Iya. Pundeknya ini, Mbah. Ini kan ini apa? Pas tomat larang ini, Mbah. Ini apa, Mbah? Terong. Pinter ya, Mbah. Ya, Mbah, Mbah, Mbah ke atas, Mbah. Mbah ke atas, Mbah. Kulo tanjur ke atas, Mbah. Purun kulo. Atas angil, Mbah. Atas angil, Mbah. Tapi penak manjur. Ini ngasih penak, Mbah. Orang masuk. Ini yuk penak, ngopen ini yuk penak. Lah, ya. Kan juga ya. Nah, katanya. Jadi, jalur 10, Mak. Nggih. 5 aku wis ngembangi, aku wis wohi tomatku. Gedhe ya, oke. Aku ya 10. Aku ya 10, Mak. Nah, tak boleh masih gede-gede, pemare wong nandur kene aku sumbang kok. Wis wohi wis. Wis wohi seprapat. Apa nih tomatku? Wis samping. Teke nganuku apa? Lombok enak ora dikei urea gak bisa. Gak urip yo. Urea. Mbok urea matek. Ora emak, sebelah iku ana nandur wit. Walah kudune tak koyo ya ga enak ngene sumuk.
Iya, mungkin satu anjuran kita, mungkin orang hentai ini yang tahu. Mak jenengan pinter. 10 sepuluh sembilan ini mak. Mak jenengan apa yang akan war saya di titik-titik ini? Oh, rarung ini kono sampai ke. Oh, sampai sunter lagi. Maret, tanggal 1 Maret. Iya, pengen habisan mantra minang bahasa apa? Bola ramen yang mirai sempurna. Siapa mbak? Kurang kira kurang akeh kan kok jiro 4.67 8 jabut plastiknya ya nampak jabut kita ambrol oke plastiknya di sama ini kan di pesen biasanya udah mulai lambat awang-awang oh ini pesen dulu tuh pesenan ini nah enter ke atas sih kok kira gini mah sampun ini 10 arek kue Memang aku gak salah sebiji ya mbak? Orang lah, ini larang pokoknya 150 ya masakan murah sih yang ini punya tomat sih saat ini kamu lihat ini orang apa-apa kok kamu dikenceng tomat, rubah ini nambah metu nambah metu, kok bisa malah bisa leko-leko kok ini bisa menem mbak? Mandur loh oke guys lagi itu